pun titiwan dipun kadang putra Naga Pertala. Ngaturaken pasukan ingkang salajengipun inggih punika nijilipun kewan alas kang winujud Banteng Galak Waraka Naga Pertala. Jaluk dalan, jaluk dalan. Pikir, pikir. Jaluk dalan. Wah. Jaluk dalan, jaluk dalan. Aku bantengan Galak Waraka Naga Pertala. Wah. Allah. Ah. Oh. Was. Jaluk dalan masih. Mas. Aku jaluk dalan. Ah. Mas. Oh. Oh. Eh. Mas. Halo. Petut sayuta sak talika. Bijile. Banteng Galak Naga Pertala. Wah. Wes. Oh. Latala. Wah. Mas. Halo. Pas. Sapa kang dadi pepalangku bakal tak gagrek. Bakal tak gawe sungsang bawana langgeng. Aku bantengan Galak Naga Pertala. Kili suci, kili suci. Mengir-mengir lambemu. Empuk tenan kandamu. Manis temen janjimu kili suci. Angsat keparat. Pak Rewangi, apa panjalukmu wis tak turuti? Jebul siramu, Sulaya lan Cidra kabeh, apa sing kok janjekne ning aku? Jaremu kowe gelem tak rabi. Jebule kowe rabi karo wong liya. Kili suci keparat kowe. Wis tak tukokne iPhone
Kurang. Wis tak tukokne Pajero. Kurang. Kurang omah. Bangsat. Jebule kowe malah seteng rapi karo tepo. Wis dadi sumpahku kiri suci. Seksanono. Kediri bakal tak ubani dadi kali. Ora wong. Tulung agung bakal tak dadekne kedhong. Litar tak dadekne latar. Yen wis titik kala mangsa teka. Jagat bakal tak gawe korak-karet. Lindu gede bakal tak dadekne. Mandi sediaku kili suci. Kowe wis gawe lara atiku. Saksanono yen gunung kelut bledos. Iku mertandani yen lembu sura murka. Sura! Alah. Was. Awas! Awas! Sura! Halo. Pedhot wayang loro. Pas. Awas! Wah! Sura! Was! Awas! Digoyang bersama! Tangannya di atas semuanya. Kita bergembira bersama! Banteng Suro. Nogo Perto. JLAL Matur suwun! Sentral Landri
Hey. Waktu kurang dudu pegawaian luwe penting Mikir masa depanmu. Hey, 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 hey. So, so, hey, hey. saya kalau aja apa sih Maisa Surai ke anu sabone ning klub to, Mas. Maisa Surai sabone ning klub. iya paku Oh, lah ya. Dan kalian itu bertemu yang tadi. Orang apa orang bakal diseneni. Penting gue jujur, rapat baleni. Kendang papan turun esok. budal ngopi Hey, aku wis kandha marang tahu. Jangan terusan begitu. Sumpah janji yo marang hatimu. Sama-sama. wis Wes kesel? wis semurung apa neh iki Wes paneh. lanjut apa piye Lanjut. Lagune apa? Gang Doli dulu Mas Agung. oke Mas Agung. oke Mas siap Mas Heeh. Oke. Cak cilik-cilik Gang Doli lho Mas. Uskulino malah ya kita ke bapak nih malah. Siap. Ayo Oh Mas sabone Mahmud. guyangan Eh. Apunten lho Pak Polisi, lari-lari alit pun belajar tendoli. Guyangan tan kono iki guyangan Mas. Oh guyangan ngono lho. Iya, tan kono. Masih bersama Pak Nomor Logo Purnomo. JMA Audio. Matur suwun. Made in Kebatan Mas. Ya. Tan kono. Terima kasih karang barunya. Campur aja. Sangu mangku pureng.
wis engkang Asik asik. Hei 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 hei. punya kata Pak Manto. ate wis Duitmu mau du. ora teng kirim Makasih Pak Manto. lungamu menyang endi Hei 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 hei. So so hei ah. yang di belakang aman semuanya Aman. tangannya di atas hos dak rewel Ponorogo bersaudara Masakan. ketunku kepati api wes rumangsa jalari kepiye wae tak goleki lungamu menyang endi tak bareng ana kaji arene wis pindah doli ake tak tututi are wis nang Kalisari tak parani ana kaji arene wis pindah doli ake tak tututi are wis nang Kalisari kuya ngapa belar kabeh wis tak lacai ora dikiri mokat mapanmu ana ngendi sampun Mas matur suwun Mas Muah. Terima kasih. Ho, ho. Terima kasih Mbak Dwi. Semoga rezekinya tambah barokah tambah lancar. Oh, ah. Wah. Ah. As. Halo. Ah. Wah.
Pas. Pas. Oh. Sing hati-hati masih. Leno pangendamu akan sempal dadamu. Wah. Asik. As. Ucul. As. Halo. Halo, halo, halo. Ah. Wah. Kalak tenan masih. Ganteng saka alas ngebel masih. Wah. Halo, halo, halo. Weh. As. Roko Bertolo. Barometer jaranan Ponorogo. Wah. Ah. Awas. Sing tengah masih. Sing tengah. Moko Bertolo. Was. Ya. Kocap kacarito. Ing bumi pono. Roko. Was. Wah. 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 Wanuto bomomu kan. Ah. Moko Bertolo. Tong. CLALG
Bakson. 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 Sentrawati. Matur suwun. Wes wayahe aku bali. Wes wayahe Gateng Nagapertala bali. Crita karo sapa yen ora crita kok tambah nelongso Manut bali manut bali. saya suwe kok ini rasane setino Matur suwun rawuh Ibu. Bateng suwun Nagapertala. yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nembung hanya besok kapan bisa ngedem iki kasmaran pria ganteng pati-pati tindakan duwe kangen rati kafe larang SMP regetate nadyan mung ngimpi ora apa-apa yen ati bisa dadi lego dhewe dado lan kandha yen tresno biyake aku basah lan Sampun ditiwansining Sura Bali. Sura Kundur. Sura. Matur suwun rawuh ipun. Halo. Mas. Kak. Kak. Bali. Wes pancine Sura Bali.
wiwit mulai pasti golek sing dadi jodone mugi Gusti antuk sule wong kang bisa ngeladani slirane pancen abot jroning ati ning ngandika wong sing tak tresnani nanging bedhe kados putih wong kawula sadar lampahi antara puji karya Raja aja lali asring kirim warta Lilanono aku bali Lilanono aku mulih bapa Lilanono aku pamit para kanca para dulur para bala kabeh pamit ya bala Selamat tinggal bolo.